Sing eling dhe eling bapak
apa iku budaya lansene bener kandamu. Malah dimpet ora dilos malah. Gewayo. Lah kok nakal. Kok nakali Pak Gilang lho. Pak Ciwel.
Anjur ledru. Aku ngono gak njur. Lagune iki sesi demen. Aku ngono anak-anak kan gak ngerti. Nah iya kowe masih di bawah umur kok, Dik. Masih di bawah umur. Kowe kan masih SD. Masih SD. Heeh. Kayak gak munggah. Paut jadi ya. Paut. Iya. Lah ki kowe terus kelas loro SD gurune dipangan. Coba dhuwurmu semono kuwi ora kepotong sendale 15 cm. Sendale 15 cm. Wah. Ora ngira kok. Ulang nggih to. Jan iki ki mboten golek-golek, Mbah. Ning kene ngomah ki gabut. Gabut. Iki bingung golek hiburan, Mbah. Wah, ning kene iki dadi ora golek dit. Hah? Ning kene ora golek dit. Ora, lha aku petuk cacah iki lho seneng. Wah, apik banget lho ngene ngono. Apik banget. Lumayan iki. Gak butuh aku, Mas. Rap, kepotong sak jatah iki, Mas. Alhamdulillah. Kena nggodane kenakalan. Gunen-gunen gak apa-apa. Oke. Los. Pripun, Bu? Lumayan. PN cah oke ora butuh. PN piye kurang selawe WA. Mas mbok potong to ngene. Asem tenane aku. Diwitung terus ping bolak-balik iso diungkret selawe ya, Pak. Oh. Iya sirku go dana kena kalah. Pripun? Nah nggih kula. Boten malah kula sering diutang kali niku. Pirang nyangan ngono, Mbah. Engko terus sing sak nyangan iki terus gak dinehi.
lali kok hitungannya kok. Waga. Uripono. Yo. Iya, terima kasih Dik. Muga-muga ndadosaken. Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak neng Tawang Mangu. Nganti lingsir senging ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Masuk Dik. Tak SMS rambalesi. Yen tak telepon malah bebateni. Mangkel aku Mas Agri untuk sabaran mbok seselnya ning kene iki. Aku rada terampil. Kayak kaya. Niki mengke anu saking Mbah Radi, Mbah Gong Radi ingkang gerah wonten ning dalem menika lumantar ibu mangke ngersake lagunipun Sri Uning. Sri Uning. Karo pokoke loro lagune. Oh kali. Mugi midang ngetaken saking dalem mugi dere doa. Mbah Radi enggal-enggal saras, sehat kados wingi-wingi Allahumma. Amin. Nggih. Niki tarah ya usum kok Mas tingali Mas. Heeh. Kowe kok suaramu kok bindeng-bindeng ngono rene? Lah aku ki banci lho Mas. Dang-dang kowe corona kowe. Omikron Mas, Omikron. Sinoman, ada hand sanitizer. Tulung niki disemprot. Yen ora ana ya nokson-nokson apa si japos ora apa-apa. Bayuh mati to Mas. Mbok padane suket te. Kayak rondiam. Malah jare mbane domba disangkil. Iya, sangkil ya apa. Bat anu kuwi lho Dik, apa kuwi? Apa to? Walang. Walang sangit. Bat walange obate sangkil. Aku mangi Mas jajan ambunen to. Marsal kuwi obat semut. Jajan ambunen. Ambunen kok ambungan. Kok iso ambungan iki? Rumangsamu. Lha ya maksudku ben ana aku ki mesti ki buktene nek aku ki wangi ngono lho Mas ora sangit. Anggap aku ki wong lanang apa iso kon ngambung penyanyi. Lha opo mo? Kowe. Aga. Jan-jane kowe ning endi? Gelagatmu. Yo. Oh,
iya. Kene aku nunggu kowe nang Solo tak SMS waktu la Jembeng pancen sing saya iki Sony. Sony Mas. Penyanyi niki ora patek sae. Penyanyi ora patek sae, Mas. Suarane yo ora patek sae. Iya to? Ora apa-apa ya Dik, sing penting awake dhewe penaringan sehat. Seger waras. Ketemu karo sedulur kene lingkungan Mlathi. Saben Mlathi, alhamdulillah. Mangke Pak Marlan nggih ngersakaken lagu napa? Pak Marlan kan pundi Mas? Pak Lan nggih. Kuwi digawe jaman wayah. Jaman wayah napa? Corona. Corona lho, Dik. Pas anu niko to. Dadi muantu ku ya nek ming kuwat arek ketir saran ming lingak, lek wedi nek digrebeg. Kuwi tenan lho Mas, nek abot teko ya sakmono biyane kok. Yo, yo aku ngono. Aku yo gak apa-apa Pak digrebeg tenang mawon aku. Lho lho lho. Lha nek digrebeg apa terus dirabekne Mas? Ora ngono, aku rak balik to. Oh. Ya ora ning alhamdulillah. Samudayanipun saged kasembadan kanthi sae, ngoten alhamdulillah. Pun nampi putu nopo dereng, Pak? Oh, sampun. Alhamdulillah ya, Mas. Papat. Ora to. Nek corona iki lagi rong tahun to, Mas. Lah malah kuwi gak ndek kegiatan kok, Dik. Apa kuwi? Lah apa benem sasi iki metu? Wong tuwa ora rabi-rabi koyo wong son, bolane demit. Jin. Nyambut gawe mendina mung apa? Lah iya, aku ngerti Mas, digo ning pasar Jogorogo kan. Cocok kowe. Aduh ya, mangga. Janjane kowe ning endi? Terima kasih matur suwun minangkane pundutanipun lagu Lali Janjine ingkang kepareng katur wonten ngarsa panjenengan sak deningipun mangke nuhun angga mangga Bu lewat mawon mboten napa-napa. Ayo Mbah Nuklek, beksa mau Jos. Thank you.
Los. Joget kok Mbah sinten wau? Mbah Doglek. Mbah Doglek. Weh, nyantik. Weh, Mbah Doglek. Weh, weh, weh. Sama. Temalah mau enggak kayak nyantik barane. Sam. Nggih. Su. Nggih, oh mulai, mulai. Lah kok mulai kayak piye, oh. Lali mau. Mau. Oh, angklope nggih nggih. Urung sangu. Urung sangu nggih nggih betul Pak iki. Nggih, nggih. Mengke maksud mriki mulai. Siap. Siap. Oke. Apa ditututi Rono ayo? Ojo. Dalane cukup menanjak ya. Cukup menanjak. Nanti saya gregel-gregel. Wah, tenan kok nyambleng-nyambleng. Enak ya, Mas. Enak. Mas iki ketoke arep nyanyi gitu ya, Mas. Nggih, nyuwun pirsa menika Bapak. Saking pundi, Mas? Saking pundi dalemipun, Pak? Saking pundi, Pak? Wah, keluarga. Wah, jauh dari Gurang Garing. Mangke kateran nyanyi sak bibar niku nggih, Pak. Mau, enggak boleh lah minta. Kok enggak boleh? Anu, penake nyanyi dulu. Oh, membantu kita. Kale Bapak sinten asmane pun, Pak? Pak Gilang, saking Gurang Garing. Sipatu Gilang. Iki ya. Nggih, Pak Gilang niku sinten asmane? No. Pak No? Iki Sinoman. Lho. Bakul sayur iki. Kok iso bakul sayur? Kandhani kok. Mas sayur ngono ya. Mas sayur ngono ya. Yo yo. Rene iki ra nggo kerupuk, Mas. Yo ora iki ora bakul prei kok iso. Iya mbok menawa kae soalnya ning kono iki gak enek kerupuke ora enek. Aku wis sedih perkara sayur karo bojoku ndi. Lah ngapa napa? Bendino iki karepe ra kebutuhan rumah tangga dicukupi vitamine termasuk protein. Iya dong. Bendino liyan di shop nek karo ceker wis ora ono. Nganti ning bojo ngene wae ora isin lebu tembung. Lah ora tak rungokne to kok omah. Pas belanja. Mbak, kowe kok bendino tuku ceker halah nggo pakan kucingku kalau Mas. Tiba kucinge? Aku ya metu. Kucinge iki lho. Oke, siap. Nggih, matur suwun. Lah iki agek lho iki, urung lho iki. Oh iya,
tukang nyanyi kok pinter. Langgah tukang nyanyi. Masih nyanyi kok anak wedok ya, wah. Anak wedok iya. Di kelas 4 iki kok teng pundi wae, Dik, sapa kasmane lali aku. Nanda, Nanda, aku ya pinter nyanyi. Wah. Ngene nunggone aku ket mau. Bu. Oh, ibu Nanda niki. Lho, sancaya ibuke. Nek kok nyanyi. Wah, pinter, Mas. Gak gelem. Tak kira gak iso. Maksud e iki. Oh, mending gak, Dik. Batik, batik. Oke. Nggih, Bu Nanda mangke nyanyi nggih. Duet karo iya ta duet karo Kakung. Nggih. Saking Mbah War. Mbah War. Mari apa War? Warto. Mbah War ngalor ngidul. Saking istrine Mbah Suhu. Mbah Suhu. Radi dong. Radi dong. Lho, iki piye ta, Mas? Piye dong iki dong? Heeh, piye dong iki dong maksude dong? Aku gak pu. Mbah Radi dong. Dong dong. Oh, nggih. Mbah Radi dong. Dong. Nggih. Terus lagune apa iki? Ngalor ngidul iki lagune ngalor ngidul sing kepiye, Mbah? Wala. Oh, nggih. Yes, Mas, anu tersembunyikan, sembunyikan. Yo, kowe nek pokoke wis kondur kowe. Kita sumber ning kene. Manggone kok ning kono. Nek ning kene mengko ora arawani jumuk ta. Wani. Weh, aja. Ayo ditakke, ditakke. Bangipun gubuk asmoro ingkang dipun aturaken. Wah, terima kasih. Monggo disarekne, Pak. Halo, halo. Alhamdulillah. Garap segera, Mas.
mbah rasane? Kenalan apa durung? Masakne udan-udane rasane piye aku sik to. Jan. Eh. Karo sing gedhe ngene iki piye? Karo sing ning omah gedhe sing ndi? Yo imbang ae tapi yo dhewe saiki. Pamane dijolne sing rada gedhe saiki ngene iki piye? Mboke iki gak kuat yo. Lah, lah. Dik. Duwe sapi apa ora? Asline Mbah Pono iki langganane kuwi lho. Bareng kowe teko iso mbok oyok kuwi lho. Jan. Piye iki? Dintekne nggih, Mbah nggih? Heh. Ditelas nerian nggih. Iya no. Ya. Siap. Monggo, Mas. Dan temannya datang. Ruh bareng gedhi lah seneng. Ya. Jan lagi awet terus gayeng kaya ngene ya dhewe. Wah, tenan mulo ya wis jan. Di piye carane? Ora kuat ngempet. Wis lungguh-lungguh wis ora diatur wis kono-kono ndusel. Ora apa-apa, wong tok iki ancen yo ngeyel kok, Mas. Wong pun sepuh iki mesti ngeyel. Lho iya. Lho, ternehnoke sak sak celupan ke wis. Eh, apa kuwi? Mase nek wayah keringetan sak sithik ngene wis. Ya. Kedanan. Mbak Pono olahraga yo kita kroyok aku.
Gak ada ini. Sultanan. Oh iya. Uang tua kok ya gianes men to mas. Bungi kok ya nanggap mau kucluk. Sampai bawah mas. Sampai basah mas. Urung bar. Mbah urung bar. Lah mbok kenek-kenek iki kok e. Apa basah Mbah? Bang kono ya terus. Mbah, basah apa piye? Sampai bawah Mbah. Sampai basah Mbah. Nah, nek ya. Mumpung oleh vitamin Mbah, tenang wae. Dilanjut nggih Mbah nggih. Dilanjut tes kuat. Oke. Tak rewangi. Pati geni. Oke. Tak rewangi pati geni. Joko terong. Tas. Saiki surah usum tenong. Tenong goreng iki ya. Lah iya, nggih. Ya ora apa-apa. Mbak goyang dong. Yang di depan Joko tas. Halo. Halo. Goyang iki sowesek. Iya. Masuk sih, aku tak delok. Tak delok ning kene. Sik nek wangi repot. Ya, oke, cuan-cuan. Cuan. Iya, masa aku kan nyawer. Lho yo ora apa-apa sekali-kali awake dhewe iki penyanyi nyawer penonton ora apa-apa. Sik tak golekne, Mbak, aku tak sawer lho. Sik tak klumpuk-klumpuk. Momone tak sawer jeruk no gelem ora, Mbak? Hah? Tak sawer jeruk. Ono duwe? Iya. Maka ulo sawah sapa ngendo? Adatan owah. Adatan owah. Yo. Adikku. Pungkasane tematan loro dasno. Bang ayo miyos iki Bang, Mbak Putri. Makan sapi. Digocake ra gelem blas.
batin iki.
Niki serangan bacak terus. Lah bacaki nopo nek no? Walah. Piye Dik? Terus bute yo ngono kuwi mau. Sakjane iku ora tau bacak. Heeh. Yo paling guyon-guyone wong ngono kuwi. Asline dek iki kuyar kluyur. Lho, asline direktur lho iki asline. Direktur. Direktur. Ayo. Masa lu menang-menang lu. Oh gak sombong Mbah Pono ini direktur. Ini ki direktur Mbah Pono ini. Direktur. Maksudnya kulino direken batur lho. Direken batur. Direktur. Loh, ini di orang kejoba mengawet Dewi. Dalam menikah mangke karawan dengan ibu Mbah Lurah Gino. Nah purno lagu menikah. Urung bar Mbah. Dereng bar Mbah Pono. Mangke keparang Dono Sumanten sumbang sila lagu. Ngaten nggih Mbah Lurah. Pon kesesok kondur lu. Wah tentang saya tentang mereka, nyanyi di sini. Kok yo, anu nih lagi oh indelek mento yo. Lo neng kayak bagian VIP ya deh. Oh iya, di atas ya. Neng podium atas, monggo. Peringkat neng. Meningkatkan imunitas. Kena nggih tombol kesel nggih, Mbah. Tombol lara boyok keju linu. Linu dan anu balung ngetok-ngetok. Balung ngetok-ngetok. Iya. Terutama geringgingen di daerah bokong dan adik-adiknya. Ya, ini geringgingen ya. Nah, kalau ya. Geringgingen sebelah situ gimana? Bahaya nek tekan ndi. Ketok ya sakit. Matur suwun, Mbah. Matur suwun. Dhumateng lagunipun Pringguning. Nggih. Katur jenenganipun Mbah Lurah Ginuk, Mbah Dumbang monggo dalu punika medalipun keparang ing garsaing Palenggan. Caket wonten kula sak ngadang sangajenging sasana panggung. Sepotipun saha monggo nderekake jumenengipun Mbah Lurah Ginuk Panyayah Priyagung saking Mataram, so monggo. Oyo. Jeng dalu Mbah Lurah. Nggih dalu nggih. Nggih. Monggo Purbawaseso katur panjenengan medalipun dalu menika. Sakjane niki bolo lurah mriki riyin jasane. Tapi wonge dereng wonten. Oh ngaten nggih. Kula kan maju-maju ngoten mawon nggih. Nggih Mbah Lurah nggih boten dados menapa. Bute menghormati niki sing kagungan dalem niki nggih bolo piyambak niki kawan. Bolo piyambak ngoten. Nggih, Bu. Kuwi menghormati ngaten mawon nggih. Nggih, Mbah, siap. Nggih. Nggih nuwun sewu. Iki Mas podang kuning, podang kuning. Bang, bang, bang.
mubang-mubang ora krasa telepon Mbak Joko Melarat yuk. Aku
Jenengan bar panen niku cah kok napa-napa pas itu mbah kok. Cocok nih Mas. Cocok itu penak jan. Sesuai. Iya tenan sesuai. Aku nganteni. Eya eya. Iya. Ha ha ha. Thank you.
Andi ya. Kok pasukan jogete kok ora ana iki pripun? Iki dereng. Bu Guru, monggo niki Bu Guru. Bu Guru katran joget. Pak Guru biasane nggih nyanyi Pak Guru ali Bu Guru. Wong ngaten. Nggih. Cuman duka ter iki kok mboten purun ngaten ngapunten. Dereng panen. Dereng panen. Dereng panen lho. Napa dereng panen lah niki sudah akhir bulan. Awal bulan dek panennya Pak Guru karo Bu Guru. Oh iya. Berarti sisa-sisa ya. Iya. Aku Eyo eyo yang penting malam hari ciptakan suasana tertib, aman, iya, dan damai. Harus, harus, harus. Woi, woi, ayo, ayo, dilanjut. Catatan sajane yo. Tresno
tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmoro. Penonton luar biasa malam hari ini sing joget aku rak wis kondo to. Iya. Pokoke nek nganti bar iki sing bekso ini ada 200 orang. Ada 200 orang. Terima kasih atas partisipasinya. Ya. Cetetan sajroning ati. Datan luntur saya merati. Aku kowe dadi mergo leren nek kubuk asmara.